Prabu Puntadewa kinen ngupadi murcane menika wau napa Koko Prabu knalpot montor Yayi. Dina iki panjenenganing sun pikantuk dawuh saka Yayi Puntadewa kinen ngupadi ana ngendi dununge Kakang Semar Badranaya. Mula kang saka kuwi Gareng Petruk lan Bagong sewang-sewangan laku jeneng sira ana kene aku tak mental mabur karo Yayi Janaka. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngrani wadana remu-remu kalingan ngrangan sangadya manahkung sumungkam guling sang kakung rapo alon wuwo sira baboyayi maneman Piraten brangta Yayi ulun tadah runtik ulun tadah runtik Pungkawa prayitna pudhandha mangarah mamrih manglawan narapa raseksa yagrara gut-guten lir mamuter kunta
bojleng iblis sanat. Wis suwe anggonku ngupati Semar Badranaya nanging ora entuk gawe. Weh. Lho ladalah. Kae kono wong loro sing mabur. Ora pangling kae Janaka karo Kresna mati dening aku pisan. Sang Maha Yogi sausing semeti mungguing patrabaan danguhaning ali ora pangling Janaka ngerti karo jeneng ingsun jeneng sira kuwi sapa buta ora perlu takon karo aku bakune kowe kuwi musuhku kowe klebu musuhku banjur apa kang dadi karepmu walah mati dening aku gaglak dina iki. Rahina sumebang Iwang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukilaring
ingkang minangka sinambunging carita. Nggih menika to gumelaring kayangan alang-alang kumitir. Sinten to ingkang ngasta pusaraning kayangan ing alang-alang kumitir? Nenggih menika to tetuangganing para dewa. Mewisik Sang Hyang Bathara menang. Ya Sang Hyang Marbutingrat. Nalika samono Sang Hyang Marbutingrat nampi rawuhipun ingkang wayah nenggih putra saking Bathara Tunggal. Putra saking Bathara Tunggal ingkang angka kaping kalih duk rumuhun jejuluk Sang Bathara Ismaya. Sasampunipun tumurun wonten ing Arcapada jejuluk Semar Badranaya. Kaya mangkono to panglucitaning Wardaya lamun dereng kawiyos ing lisan. Janing yaning talaga kadilangit mambang tepas wulan upamaneka Wintang tulya kusumayana sumawur tumrape kang sekar kadijalado wilahing mangarcana sidi sidam sekaring bawana langgeng ndak waspadakake iki kaya sowane wayah ulun Ismaya. Apa bener jeneng kita kuwi Badranaya? Ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ana ngarsa ulun Ismaya? Waleh-waleh menapa, Bu Ulun? Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula, Bu Ulun. Iya ya, Badranaya wis tak tampa. Nora liwat pangestu ulun wae tampanana Ismaya. Kawula tampi kanthi asta kekalih mugi andadosna jimat paripih Bu Ulun. Bu Ulun, estanipun anggen
kula sowan wonten ing alang-alang kumitir. Sowan wonten ing ngarsa jingandika Pukulun boten wonten sanes kejawihan namung. Udaling raos ingkang tumanem wonten ing saklebeting sanubari kula pun Badranaya. Ingkang sejatosipun tansah menggalihaken. Gesang menika estonipun saking pundi? Lajeng gesang menika badhe tumindak menapa? Pungkasanipun badhe dhateng pundi? Nyumurupi kahanan wonten negari Ngamarta sakmenika sampun kados ngiris-iris wonten ing batos kula Pukulun. Menawi wonten keparenging karsa jengandika Pukulun ingkang wayah pun Badranaya kepareng badhe mbangun kahyangan, mbangun kapribaden ingkang tundhanipun kayangan utawi kapribaden menika kala wau saged manpangati beto karaharjan manggahipun kula pribadi tuwin para brayat gung wonten ing negari Ngamarta. Duh Pukulun, menawi wonten kersaning penggalih jengandika Pukulun, keparenga paring wewedar dumateng kula pun Badranaya. Jagat wasisaning Gusti kang akarya jagat. Ismaya Nuninggih wonten dawuh Pukulun. Sadurunge ulun mangsuli marang apa kang dadi pitakon kita, jeneng kita kuwi kudu eling marang apa kang ndok aturake marang ulun mau, yaiku magepokan karo sejatining urip. Urip kuwi saka sapa? Urip kuwi kanggo apa? Besok yen wis pungkasaning urip bakal menyang endi? Rak ngono to? Nuninggih dawuh kaleresan Pukulun. Ismaya Wonten dawuh urip kuwi saka sapa? Urip kuwi ya saka ngarsaning kang maha urip. Tegese Gusti kang akarya jagat sing menehi panguripan. Sajroning urip kuwi ana urup lan arip. Urup kuwi tegese jeneng sira kudu bisa dadi damar tumrap jagat kang lagi nandhang pepeteng. Dene arip tegese jeneng sira utawa jeneng kita kudu banget anggone wicaksana, anggone ngadepi samubarang kahanan kang nembe wae dumadi. Kayata jagat sing lagi kumplang, negara sing ketaman ruhara, larang sandang, larang pangan, pajek ing ngendi-ngendi sarwa mundhak pirang-pirang. Jeneng kita kudu bisa ngawekani kabeh mau. Banjur urip kuwi arep ngopo? Urip kuwi ya kuwi kudu netepi dharma. Dharma ya kuwi tumindak kita ing alam donya nalika jeneng kita isih dadi dewa. Jeneng kita aran Bathara Ismaya, nanging bareng wis tumurun ing Arcapada jeneng kita salin sloga dadi abdining bangsa Panengen utawa bangsa Pandhawa. Yen ing jaman Mahabharata bangsa Pandhawa lan uga trah bangsa Yadawa. Trah bangsa Yadawa kuwi Mandura lan Darawati. Dene nalika jeneng kita urip ana jaman Ramayana, jeneng kita dadi abdine Prabu Ramawijaya lan Wadya Wanara mangrurah Satrumurka
dasa muka ing Ngalengkadiraja. Kuwi sing tegese netepi darmaning urip. Banjur urip bakal menyang endi? Ya bali mring ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Bali marang Sang Maha ingkang nguripi sekabehaning panguripan. Wondene lamun to jeneng kita pengin bangun jati diri minangka paku-pakuning tanah Jawa, pengin bangun kayangan tegese dudu kayangan sing wujude gedhong magrong-magrong, nanging kuwi kayangan sing ana sanubari pribadimu. Ismaya Wonten dawuh. Wonten dawuh Bu Kulun. Ulun wis mudeng marang apa kang dadi krentek kita. Yen to jeneng kita kepengin dandani barang kang rusak, benerake barang kang bengkong. Mula jeneng kita aja jeneng Ismaya. Jeneng kita kudu salin sloga, tapa ngrame ngarcapada ngudari rewet kang nembe wae kelakon. Jeneng kita Sun Sabda dadi Bambang Asmara Santa. Ambarang jantur lelo-lelo linali saya katriya Triasmara marang risang katirate marang risang katirate ratune wong cakra kembang pelok hambarang jantur ing Ismaya. Jeneng kita wis dadi salin sloga wujud bambangan kangaran Bambang Asmara Santa. Mula kang saka kuwi aja nganti mundur ing geguntur kena ing panggodha maragage tumuruna ana ing Ngarcapada dina iki uga. Nun inggih. Banget raos panarima kula duh pukulun dene Jingantika sampun paring pepadang. Tumuli kula badhe nindakaken ngestuaken menapa ingkang dados dawuh Jingantika pukulun. Ya, ulun pranggapi puja raharja. La la la